apa karepku tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayane buka piye carane tresnaku ora bakal terus sayangku ora bakal goyang nadyan kahanane rasa kudu nganggo mecucu ayummu ndak beda karo atimu rengang kembangan manisku ku sayang kau butuh saisku yang teresakan nuruti apa tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayane buka piye carane tresnaku ora bakal sayangku ora bakal goyang nadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua tersuan sampun ono ngancanine saben dina rasa kudu nganggo becucu tanpa rasa yumbu ndak beda karo atimbu rengana kembangan manisku yo sayang kau butuh saisku yang teresakan nuruti apa semua ana dina liyane bakal tak upayane buka piye carane tresnaku ora bakal sayangku ora bakal goyang nadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina sayang matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Terima kasih. Sebenarnya sareng kanca-kanca dongkrek dalu kelanggan.